Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sampean salahnya orang yang dicintai kayak Nabi Adam nasib sampean. Nabi Adam itu salah karena makan apa sajaratil khuldi. Kata cerita-cerita gitu loh. Nanti bisa diperdebatkan. Sajaratil khuldi itu nama larangan, itu nama salah sebetulnya. Nanti tanya Pak Kures, itu kan sebenarnya gini. Istilah khuldin itu bahasa setan. Hal adulluka ala sajaratul khuldi wa mulki la yabla. Jadi iblis itu goda Adam, kamu ingin mangan pohon keabadian. Jadi kalau kita mengistilahkan sajaratul khuldi berarti mengesahkan istilah yang dipilih setan. Jadi masalah. Makanya saya enggak pokoknya anut-anut umum wong muni sajaratul khuldi ya ikut sajaratul khuldi. Tapi ini sebetulnya bahasa yang dipakai setan. Singkat cerita Nabi Adam itu akhirnya makan tapi tidak banyak. Makanya sebagian ayat diredaksikan dzaqo itu ngicipi. Makanya ada akala, berarti zauk juga disebut aklu, tapi aklu yang sedikit disebut zauk atau dzaqo. Nah, ketika makan itu Allah duko, tapi duko be orang yang dicintai, diwarai. Cung Adam, kowe tak warai donga supaya tak sepuro. Jadi kaya anak apa minggat wong disayang, disangoni minggat lah tak sangon. Makanya waj'al sayyiati man ahbabka. Disangoni fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alaih. Makanya saya kalau baca ayat itu cek enak jadi sangoni. Maca iki jeng ya engko ben dadi minggat digani HP mbek dhuwit engko nek wis kepen mulai ya semulai. Makanya itu jadi Quran itu luar biasa. Akhirnya Nabi Adam yang benar diusir tapi sudah bawa bekal diwarai mbek pangeran. Nah ternyata apa? Maksiatu Adam itu maksiatu mu'azzimin. Maksiatnya orang yang sangat menghormati Allah. Jadi kalau kamu ingin jadi wali itu pertama harus kamu berstatus al-mu'azzim, al-musabbih. Ternyata kata kuncinya gini, kata tafsir Ibnu Katsir ini. Waqo sama huma inni lakuma laminan nasih. Saya ini kan muridnya Mbah Maimun, muridnya bapak saya. Kan gak kebayang orang pakai namanya Allah kemudian dusta. Jadi Nabi Adam dirayu setan kayak apa itu gak pernah tertarik. Gak pernah tertarik. Tapi akhirnya setan bilang, wallahi demi Allah, bahwa saya menyuruh kamu makan buah khud itu laminan nasihin. Wallahi, pakai kata wallahi. Terus Allah ya sudah merevisi larangan itu. Sekarang sudah bilang boleh katanya. Nah karena kata pakai wallahi, terus kata Nabi Adam, fawwah wa izzatika ya Rabbi, ma dzanantu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Ini dawuh Nabi Adam. Adam wis tak kandhani kok ora nurut alasan apa? Terus Adam atau pangeran wa izzatika demi kehormatanmu ya Allah. Fa wallahi ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Saya tidak pernah ngira ada hambamu, ada makhluk kemudian mencatut nama engkau kemudian dia dusta. Kenapa saya sebut-sebut nanti tadi asmane Mbah Mun? Andai kan saya punya teman biasa bodoni saya. Biasa bodoni saya, nipu saya. Terus bilang gini, Gus Mbah jenengan ditimbali Mbah Mun. Dan dia sumpah, kira-kira tak pikir apa enggak? Enggak, pasti saya langsung meskipun ya dibodoni. Karena saking wibawanya Mbah Mun sehingga saya enggak ngecek lagi orang ini bohong apa tidak. Nah, Nabi Adam saking wibawanya Allah di hatinya Nabi Adam, kita disebut wallahi. Allah sekarang ngalalkan itu, sudah tidak pikir panjang. Karena dia tidak pernah ngira ada orang mencatat nama Allah kemudian dia dusta. Seperti di dunia santri misalnya ada yang dipanggil Habib Ali, masuk disumpah sih, tenang tau ora. Oh, itu mesti teman yang biasa bodoni sampean lah, mesti langsung saking takutnya kan gitu. Sampean takut istri dibilangi teman, bojomu nelpon. Wah, langsung ulang. Itu mesti tidak dikonfirmasi lagi itu. Saking takutnya itu. Nah, Nabi Adam itu seperti itu. Saking takzimnya kepada Allah sehingga ketika disebut wallahi. Nah, itu yang kata kuncinya waqa sama huma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bihur. Itu kalau sampean teliti. Ini kesangannya Pak Kures pakai madatul kalimah itu kelihatan. Fadallahuma itu rujuknya ke iblis. Jadi Adam di situ korban terus. Kan waqo sama huma iblis sumpah ke Adam Hawa. Fadallahuma iblis menunjukkan Adam Hawa. Jika dia dua orang ini maksiat itu semuanya korban, dia hanya sebagai objek. Kreatornya yaitu iblis. Tapi Nabi Adam sampai tertipu tuh gara-gara tadi. Wa izzatika ya Rabbi. Ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika
Kadziban, ketika menyebut nama engkau, saya tidak pernah mengira ada orang nyebut nama engkau kemudian dia dusta. Saya bayangkan orang paling brengsek sekalipun teman saya kalau bilang Gus sampean dipanggil Mbah Mun, tentu tidak saya pikir lagi. Atau di pondok sini, Kang diceluk Habib Ali, ditimbali Habib Ali. Sampean konfirmasi apa enggak? Enggak kan? Apalagi ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi uang nek sebakat wali. Itu begitu. Nah kalau jenis ini kok salah, itu waj'al sayyiati man. Kanjeng Nabi dalam lahirnya juga pernah salah dalam lahirnya. Karena Nabi memberi izin orang-orang munafik gak ikut perang. Salahnya secara fikih adalah kewajiban perang zaman itu, karena zaman itu memang orang-orang kafir juga merangi kita sehingga kita dibolehkan merangi. Jangan hanya cerita Nabi perang berarti perang syariat ada gitu. Nabi perang karena diperangi. Jelas ayatnya udzina lilladzina yuqatalun, diberi izin bagi yang ngalami yuqatalun, diperangi baru diberi izin perang. Jangan langsung bangun tidur perang, itu enggak ada ayatnya. Qatilul ladzina yuqatilunakum, merangi yang merangi kamu, wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum, ngusir yang ngusir kamu. Jadi perang itu akibat bukan sebab. Akhirnya Nabi itu secara fikih itu salah. Secara fikih karena memberi izin orang munafik. Tapi Allah ketika sama Rasulullah Muhammad SAW karena kekasihnya ngendikane sudah dimulai afawwahu angka. Muhammad tenang wae wis tak sepuro. Cuma aku takok kena apa kok buka izin. Tapi itu kalimatnya afawwahu dimulai dengan kalimat yang menyenangkan, afawwahu. Jadi ibarat sampean salah sama orang tua, wes sepeda bogor pamit itu serapa salah, cuma aku tetap takut alasan apa gitu loh. Tapi bilang terus gak apa-apa Jung, sepeda motor itu gowo betul itu ora apa-apa, cuma aku takut kena apa. Tapi mukadimahnya ora apa-apa sih. Kayak apa Allah sama nabinya, jadi mengkonfirmasi saja dimulai dengan afawahu an 5 adin talahum. Wong karwan wong munafik gak di ngamal malah mbok ora ira perang, itu malah ora tau khidmah agama. Jadi makanya terus orang-orang soleh kalau berdoa apa? Waj'al sayyiati man ahbab. Ya Allah, jadikan kesalahan saya adalah kesalahan orang yang kau cintai. Nah, yang paling dicintai Allah tentu umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya tak beri ijazah. Kali ini tak ijazahkan nggak apa-apa, karena ini hadis sahih musalsal. Umatnya Nabi kok gak enak bi. Kontrak ebek pangeran sebelum salah itu sudah ada kontrak. Makanya Nabi itu ngendikannya bangga sekali. Itu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli atau ahadun min qabli. Saya diberi 5 hal hadiah sama Allah yang umat sebelumku, nabi sebelumku tidak diberi hadiah itu. Di antara hadiah itu terbesar adalah wa'utitu khawatimah suratil Baqarah. Saya diberi hadiah akhir dari surat Baqarah. Kok ada hadiah gimana? Allah itu sudah naikkan kontrak dengan kita. Kita disuruh doa sama Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina waqta. Ya Allah, suatu saat saya salah, padahal kita pasti salah. Suatu saat Gusti, suatu saat kita salah, jangan kasih sanksi loh. Oke, mau oke. Itu kok udah enak gimana? Sebelum kita salah, terus naikkan kontrak sama Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, jangan jatuhkan sanksi kepada kita jika suatu saat saya lupa atau salah. Qala na'am, Allah jawab, nah. Makanya Nabi senengnya bukan main. Tentang apa? Saya diberi hadiah akhir surat Baqarah. Tapi sekarang jadi fitnah tadi. Yang kiai NU baca itu dipakai tahlilan. Kadang-kadang yang baca agak paham. Yang kritik juga agak paham. Jadi ya sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebetulnya itu diabadikan di tahlil itu karena itu surat yang luar. Tapi sebagian yang baca agak paham sehingga ya dingin saja wong enggak paham. Tapi kalau kita yang paham itu luar biasa, wong belum salah. Sudah ada perjanjian la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Sama Allah dijawab, "Nah, yo umat nak salah orang langsung tak siksa. Aman." Maksudnya dinten tobat aja terus salah terus. Kayak apa? Makanya beda. Nabi itu begitu bangganya dengan surat akhir surat apa? Baqarah. Terus tafsir kedua. Umat ini adalah umat yang sifat Allah itu selalu aktif dan dua-duanya aktif. Ini perlu saya sampaikan berkali-kali. Dua-duanya aktif.
Sehingga orang soleh itu nggak boleh mengadili orang dolim. Itu umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Begini logikanya ya. Pernah ada cerita, ada orang soleh sedang sujud, diinjek sama orang fasik, al-asi lah orang fasik. Karena orang soleh ini diinjek, orang soleh, bawaan orang soleh itu ya kadang gampang marah, bawaan orang soleh. Tapi pas marah itu nyatut nama Allah. Fawawahi la yaghfirullahu laka, pakai nama Allah. Ada kan dia bilang asemane kue itu malah gak apa-apa gitu. Karena miso-miso sendiri itu kan urusan dia. Tapi pakai namanya Allah. Fawawahi la yaghfirullahu laka. Allah tidak akan ngampuni kamu. Itu Allah langsung memberi wahyu ila nabi hada zaman, ke nabinya zaman ini. Allah ngendikan gini, ini yang cerita Rasulullah. Mang dalladzi yata'alla alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu lahu wa ahbattu amalak. Orang itu tak ampuni, yang sujud amalnya tak hilangkan. Kenapa? Allah tersinggung. Wong saya ini bisa aghfir, bisa ngampuni. Kenapa kamu nyifati saya hanya u'adzib? Jadi kira-kira Allah itu tersinggung. Wong sifatku itu yo yaghfir wa yu'adzib, kok ganti yu'adzib tok iku piye? Jadi sifatku kan hilang sitok gitu. Paham ya? Jadi kalau kamu melihat orang-orang maksiat, pikiran kamu Allah yu'adzibuhum itu enggak fair. Bisa saja Allah yaghfiru lahum. Tapi kamu milih situ tok, yaitu sifat yu'adzib, itu enggak fair. Harusnya ya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Tapi orang soleh ini wallahu la yaghfiru wallahu laka, itu Allah tersinggung. Kenapa tersinggung? Karena Allah hanya disifati yu'adzib, bukan disifati yaghfir. Padahal Allah bisa yu'adzib, bisa yaghfir. Sehingga Wahsy ketika seperti itu, dia qatilu ahabbin nas ila Rasulullah, yaitu Wahsy adalah qatilu Hamzah. Ketika Nabi da'a alaihi, tidak usah diterjemah, itu sama Allah malah Wahsy dikasih taubat. Bahkan turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw. Jadi kita melihat ahlul maksiat, oke, kita tidak cocok dengan mereka, tapi tidak cocok tetap berharap mereka taubat. Kita tarbiyah. Karena kita tidak boleh nyifati Allah yu'adzibuhum qatan. Mungkin ramelok dadi pangeran kok muni qatan. Isa wae Allah yaghfiru lahu. Itu pelajaran bagi kita. Jadi ternyata si soleh tadi ditegur sama Allah, kamu tidak bisa seperti itu. Mangdalladzi yata'alla alayya, ta'alla itu corong Jawa sumpah serapah. Kok iso aku mbok sifati uadzib tok, wong aku iso ruan pertama lafat niku hakikat. Hakikat iku yo hakikat. Nah, misale urip iku yo ambekan, urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kita takoki misale tarife mati iku piye? Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip yo mati. Terus alamate mati ku nak cara medis iku misale napa jantungnya berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku ruwono tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Dia niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati, karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa, karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini,
Nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mungkin latihan goblok sih, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sampean tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik jong aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati ya khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnan. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku supaya parek pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain is bakat ya ana sing njalukno napa sepuro. Lah prop sakjane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang napa? Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nak cara mriki sing diwacana kulhu ping akeh apa? Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Fida, nah cara bahasa kitab itu atakoh. Tapi lagi fida. Beneran mlebu neraka apa beneran mlebu swarga? Maksudnya beneran mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Bidah itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bidah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoron gegemi itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Mula balik diundang ra tau teko, perkara niku wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud. Ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare tadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare tadi. Enggak perlu. Karena Nabi Nuh itu madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madzhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus sing mujma' alaih ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa,
Adam. Niku nggih ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim paling tinggi di langit 6. Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya wae bar munggah ke langit ya tenange Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa salat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh. Karena punya akhlak ya. Cara nabi ini kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umatem. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin. Salat sedina 1000 rakaat. Ben Nabi Musa ketok kelirune. Jare sapa 50 rakaat ra kuat? Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nggih nate salat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling gak nek ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nek Ramadan jek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 23 ya. Iku nek sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23 tahajud standar piro to? 12 kok 2 amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 itu tahajude 12, witire sita utawa tahajude 10. Witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sita berarti 13. Berarti 3 gas gawe 20 sik. 20 ambek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik dene ora mboten kok terus gak terima guys meneng ae napa. Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen boleh, Nabi juga manusia boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 waktu ya, berarti kanten pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini. Lalu Nabi Musa aku nangis. Nabi Muhammad semedon bisa nangis. Aku ya pangeran mayubki kaya Musa sing nangis. Kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu gak bisa ditiru. Masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajem sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril. Ya Jibril, kenapa Allah enggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya'lamu khiddata. Pangeran wis hafal mbek gayane dekne. Dadi ya dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Ya gue siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang putih
Kula nanrangno iku ra iso, pokoke bangsa Palestina, tapi aja arane Palestina bukan aniin, pokoke angel, pokoke kan aniin aja. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kei Taurat. Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir. Wis pol gedhe niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat umi piye pokoke terus nggawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'minalaka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi ora levele njaluk ora pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkarane dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno mbek pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salate ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jaba jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu kok aja nut. Ngono ngeterus ke muni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kaya ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mane kok nak salat go guring ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah iki isin mbek pangeran. Nak aku sing atadan nasubidzunub aku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik aja kok mau ngaji. Afdol paling soft paling apik soft awal. Terus maksa soft awal mau soft guri iku ya ilmu. Mbok guri ku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran ya masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Itu sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Karo dene wong tiyang goblok kliru jenengan pertimbangno. Barno rampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo kliru ben kok wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Atuhlikuna tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha'u napa minna. Jadi mulane jogeman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 45. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa cek usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi karek 5 kan kan 50. Mari Mustofa iso matematika beda takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos?
Lha yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5 lah. Kok katut Mustofa. 50 disudo 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad tuh bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudoni pangeran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa maturna iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat umatem. Jone keringanan. Terus Nabi Muhammad, "Oh iku wis isin karek 5." Ada 5 sudah mana kan? Entah. Lah iku sing kula lah usul iku betul-betul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugano dan nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti nggih. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinani mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusé walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamar dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kaleng cung wis diombok di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah Kang iku ngawur tenan iku. Daerah-daerah tertentu nggih ke atas sing ngoten niku. Lah nak senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae lah niku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri Rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang no. Tapi aja salah paham no. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr, yaitu disebut kulir rohu min amri Rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr, fisik. Lah carane memahami piye Gus yo gampang, riwayahe yo paham, nek ora paham aja peksa paham. Carane piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duitku penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duitku penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anak amiku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah. Orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah itu gak penting.
Tapi aja terusno lho iki, apa cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki yo. Lho ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna anka ghita'aka. Tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadin itu cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayai mlebu neraka. Lha iku perkara iku disebut alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas natarawunal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek dhuwit akeh. Maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh mek pangeran. Keuangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San niki dhuwit kek nang masjid aja. Anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta. Sekali-kali kangen masjid itu tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora kok dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ana reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Nek segampang iku ngatur dunya iku segampang itu. Paham ya? Jadi semua enak lah pokoke urip iku semua enak. Pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu khifruhuma wa huwal alil adzim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang mbek pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Nah sing rapal ayat kursi terus ngritik, ora hafal. Butuh ngono. Wis apal lose wis darah di bitalas penting kowe hafal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ya kowe hafal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kaya kula misale bid'ah aku rada bener, mergo ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas e. Yo ayat kursi ku waca. Nah tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat wakulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok tengene itkon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya wakulu wasrobu, tentu kualitas fadhilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco, nabi turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmahnya akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam barokah ya ayat kursi. Sengaus pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam bukti nopo ana ayat kursi. Lho kula nu beberapa kali dislametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warunge ana ayat. Wah berarti Islami lah, ora kuatir iki ana daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya
Nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah, tetap. Umpamane terus dikek nggon salat. Sanajan to sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono, wis anggap bae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing enes mergo tinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kulo bayangno grepe turu njen seneng. Senenge wae Gusti nak kulo turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan tabala takhuduhu sinatu walan. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khuduhu sinatu wala nam. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Sari. Akhirnya sewenang kita sewenang banget mbek pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi napa rabba wa bil islami dina. Al-Islamu siji Islam Al-Qur'anul lan Qur'an Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagilan saya celana ketika kita anak kula yang ngucap kita fi kulli yaumin raditu billahi naba rabba wa bil islami dina. Raditu ridho ingsun billahi kana rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ramangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Sare ribet. Tapi kita di pangeran sing la ta'khuduhu sinatu wala namu bil islami dinan. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imammu panu. Terus nikmatmu piro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Difaul makarih tegese ora. Kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul ambek go nasoihul ibad. Bariku kenalan ke grup wis rame donya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sementing tambah kenalan. Amit-amit tenan wis ben kok nego rame-rame apa donya. Wasitro lan ketutup sangka celo esatrul uyub. Ndalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar kara-karuan. Ndalah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge anin nas. Termasuk nikmat iku orang enggak tergantung orang lah di umur dunia yang dalam urusan dunia. Tapi nek urusan akhirat kira iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas itu maknanya urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu salat. Allah kan ndak butuh ibadah kita, ngapain kita salat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh wae. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Jadi jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah Allah ora masalah wis nyediakno neraka.
Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunia. Nah urusan akhirat gak ada butuh sanad ya. Wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kula alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun terus ya sedang dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita sampai carane bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa ada dawni amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin wiswa kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyok kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nak ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare iku napa? Qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi terus-terusan ini wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glebakan. Ini Imam Syafi'i masuk barani glebakan kok kowe. Serepet. Santri ya. Apa manane? Sing rada Islami ngono dul. Apa? Resah Imam Syafi'i ora tau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi wa mata qalabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksude cara mau lho, cara bahasa kasare glebakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganku benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di situ itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nadzuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saiki ora sing madzhab Syafi'i kaya kowe wape turu ra iso glebakan. Mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warak rokokan lega terus ngorok turu ya Allah karim ngono ya urip ya Allah. Dadi misale ra iso turu pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan warak rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan Pak. Padahal ulama dhisik ape turu wudu sik maca tasbih sik. Bariku angan-angan pangeran Rabbana ma khalaqta hadza batila terus bismika Allahumma ahya bismika amun terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa iku donga turu ora ngarapal donga iku yakin wis kowe muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin ya dongane turu iku sing terkenal lho donga turu mek donga ngaji padha Allahumma bismika Allahumma ya bismika mergo ana kiai kota Bu tahu doa ngaji enggak tahu Pak Ustaz dongane bismika Allahumma ya bismika lho Pak Ustaz itu doa tidur karena kalau ngaji nah jare ora kiai donga turu mek ngaji ku padha aku dhisik wis maksude ku piye kok donga turu mek ngaji padha jebule nak ngaji turu. Ana kena ngaji dengan apa? Bismika Allahumma ya bismika terus ngaji. Faslun wis tok ndi-ndi. Serepet. Sing rame-rame. Jute yo urip apa? Wal afiatu lan afiate difaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sai-saisamu. Supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin ya walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Kena makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge dengan kadar yang klasem lah sampai iso seneng. Lah anak makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau ape turu nek orang maca ayat kursi gak lega ya paham. Cukup maca ayat kursi bedak tahli. Mengenai aku senang, sing ngritik aku seneng, ben rame itu ben seru. Sing ngritik ya muka-muka apal tahlil, jadi ngritik itu fair, orang apa apal terus ngritik.
Mun tahlil sing musolli Abdullah sholati ala sati meneng kabeh wis. Iku men ada sing kritik sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni oh filun. Susah es. Iya deh kau musolli Abdullah sholati ala sati makhluqatika. Nurul Huda saya Mas. Nurul Huda terus. Oh, iku sing guri wis mau ora gofil. Aduh sing ramene tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal. Karena ning desa iku modele permanen, bagian tahlil yo. Tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser dadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mikir tahlil yo mikir mergo wadah teng daerah kula kiai ngalim bar kon mikir tahlil terus mau maca lelel wedok. Wah niki sempun niki pun tak takoki kene apa? Kapal. Dene ra apal urutane iku ra apal. Iku kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Mergo gene sing tahlil loro. Kapok ngene. Nah, kula tetep apal tapi singkat ae. Ngono ono sing luwih ahli to. Sing guri wis sing guri kacau meneng. Tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Suwi. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing guri jape, wah suwi. Aduh. Lah ndonga dening Gus Wados wah cepet mesti nek Gus Wados. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae timbang donga nggur. Sing nguri mesti gremeng ana wong gak terkenal dongane suwi mesti dijeng wis nguri. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben yo ben balance ya. Ben seimbang. Cuma kalau suwon sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane liwat kalimat toy. Karena itu cara ya. Coba nak wis kenal yo aja waca benda tahlil, ape turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Wis waca dhewean ning kamar dinikmati. Mbok waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu liwat, memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah. Minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anas sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibna adam ya anak adam tafarrugh tenanono sira li ibadah tafarrugh fokus faragh fokus tafarrugh fokus sira tapi mosok ki iku maknane fokus apa iku maknane apa tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebayi ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge kowe atimu kebai eling aku mesti atimu ku sugih wa amla lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezekine wis aku eling aku tenanan mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi ya ibna adam la tabat aja ngedoh sira an sange ingsun kowe aja geman adoh kok aku kaya apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok adoh kok aku wis sing parek aku mergo kae nak adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebayi ingsun kalbaka fakron kowe nak adoh kok aku mesti kowe fikir mane aja sampe kowe yo fikir ati fikir donya mergo adoh kok pangeran wong adoh kok pangeran di amlak kalbaka fakron wa amlak ulan ngebayi ingsun yade ka ing tangan loro sira syukulan ing sibuk akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe mergo adoh saking pangeran ruang riwayat hadis sapa Tabrani Imam Tabrani wal Hakim Nabi Sulaiman marisi Nabi Dawud terutama dalam hal ilmu tapi kabeh ulama ngendikan nak masalah ilmu cek pinter Nabi Sulaiman
Jadi Nabi Dawud mbek Sulaiman nak masalah ilmu itu pinter sinten? Nabi Sulaiman. Mergi tenggene ayat niku wonten mengke ayat berikutnya napa teng surat Anbiya diterangaken niku sepundi niku wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin terus fafahamnaha Sulaiman. Jadi picek pinter Nabi sinten? Sulaiman. Gara-gara Nabi Dawud itu terlalu napa lugu. Kan masyhur itu ada seorang perempuan cewek diperkosa 3 tokoh. Kila 4, pokoknya 3 aja diperkosa 3 napa tokoh. Bareng cawe wedok niku hamil, dadi gunjingan. Dilaporno ning Nabi Dawud. Sebenarnya 3 orang ini tersangka, 3 orang tokoh ini tersangka karena disebut perempuan tadi. Misalnya sing merkosa aku si A, si B, si C. Bareng pas niku Nabi Sulaiman jek umur 13 tahun. Bareng neng mahkamah Nabi sinten Dawud dibenarkan napa wong lanang telu wae. Perkarane ora ngaku, ora ana bukti. Ya, tapi pangeran ngersakno iku lucu. Wong telu mau terakhir malah muni ngene. Wah, paling diperkosa asu niku. Maksudnya paling sing merkosa napa asu. Barang Bali cawe wedok tersiksa. Tersiksa terus napa jenenge Nabi Sulaiman ngendikan ngene. Andekan hakimnya saya, pasti keputusannya tidak seperti ini. Nabi Dawud dengar itu terus, ya sudah kamu saja yang memutuskan. Akhirnya walhasil wong telu wau, wong telu napa wong papat niku ditahan, diceluk be Nabi Sulaiman. Jaremu semerkosa asu. Iya, ngucap Sulaiman umur 13 tahun. Rupane biasa nih, kuwaget ono rupa. Abang gitu. Wes dipisahno neh. Dadi gak bareng ditanya. Model polisi kan, mestinya polisi sing model Sulaiman mungkin. Dicelokne sing sitok, jare muni asune apa? Putih. Ya. Terakhir muni asune apa? Ireng. Bareng dikonfrontasi, kan gak janjian dikonfrontasi, jawab sitok muni putih, sitok muni ireng, sitok muni apa? Jare roh kabeh, wong telu roh bareng, jare serentak roh bareng, dadi seksi nak aku diperkosa asu. Dari roh serentak bareng diperkosa asu kok wong telu muni asune sitok muni abang, sitok muni putih, sitok muni napa? Ireng. Akhirnya ketok goroe terus dihukum. Lah gara-gara kecerdasan sinten Nabi Sulaiman wa lewat rekayasa iki darane napa fafahamnaha Sulaiman. Terus diuji lagi. Ana wong dhe anak kakak beradik dhe anak loro, padha-padha dhe anak bayi. Jenenge cacilik raine kan tesih mirip-mirip. Walhasil ning tengah hutan dipangan serigala satu. Terus sing Mbak Yune sakjane anak sing dipangan wae adike. Tapi walhasil adike ku ngotot pokoke iku anakku sing slamet tuh. Sing dipangan iku anake jenengan. Wes lapor Nabi Dawud itu modele lugu. Ngreseng aku ya sanaem. Barang Nabi Sulaiman ya gremeng senengane, mulane gremeng ya oleh. Keputusan kok ngono, cara aku hakime tidak seperti itu. Nabi Dawud tapi demokratis. Ya tidak apa-apa, kamu saja yang memutuskan. Masyhur terus Nabi Sulaiman ngutus saiki mboke loro anake sitok dibagi ae diketok. Kono ngetok mbek Nabi Sulaiman, ya dramatis ana pengawal kon njupuk pesut, ketok dibagi loro. Ternyata sing adike mau gak nangis blas, sing Mbak Yunen nangis tenanan. Huwalah, ya wis pancen niku anak adik kula ampun ketok pancen kula salah. Bareng delok adike gak nangis terus dikekno Mbak Yun. Ora ono mbok anake diketok gak nangis. Nek ora mbok elek. Akhirnya dikekno Mbak Yun mergo sing nangis. Mergo seorang ibu pasti gak ridho anake diketok. Adike tenang ae pas anake diketok. Paling pikiran ora anakku wae ketok Allah. Paham sih kalau maksud. Artinya Sulaiman duwe akal atau direkayasa cara bahasa saniki supaya ketok asline di sing seorang ibu, di sing enggak seorang ibu. Itu disebut nama fafahamnaha Sulaiman. Itu Sulaiman itu yang cerdas tenan. Lah iku terus kecerdasane iku kegawa nganti tuwa, tapi terus tuwa-tuwa nganti urusan wong wedok barang masyhur. Jadi Ratu Bilqis itu terkenal ayu banget. Tapi jin-jin itu mantel. Sulaiman wis bojone akeh. Ana wong ayu penguasa Yaman. Bilqis nih.
Kabeh dirabi pisan, cek kurang ngajari Sulaiman, kabeh wong apa dirabi. Akhirnya Bilqis iku jin iku ngekeki hembusan fitnah nak Bilqis iku wayu tapi sikile kaya napa jaran. Kaya jaran iku maksude ana napa? Ana ulune. Elek pokoke ana ulune. Wayu tapi sikile ana ulune. Sulaiman ra kurang akal. Ya Bilqis itu yang aman, Sulaiman gitu yang Timur Tengah, ora Sulaiman terus Bilqis boko. Antem kromo ae dari Ratu Bilqis iku boko dipindah teng Borobudur. Ke Sulaiman ku Solomon, Sulaiman ku Sulaiman. Terus Bilqis iku boko, terus Wonosobo iku Sabak. Wah matene wong. Kalau kadang ditakoki tiyang buku ngoten niku sepundi Gus? Ya hukume wong nganggur. Ya kok payu. Ya wis keben rezekine wong sing ayo. Penak dari Sulaiman niku. Sulaiman, Wonosobo iku Sabak. Boko iku Bilqis. Nak Borobudur berarti. Sing Arsu Sulaiman ya. Semacam-macam dunya. Akhirnya Sulaiman itu pinter. Waduh ayune ngono sampai dirabis ditaklukno kok. Napa? Kok sikile napa? Sulaiman terus ora nabi ya beling, tapi nabi darane beling kan ra oleh. Wah akhirnya dekne gawe istana sangka min Zabarjat. Innaha sarhum mumarradum min qawari. Kokoco. Kocone ngisore banyu. Dekne lungguh ning istana, terus Bilqis diceluk. Tapi aja tiru. Orang diceluk spontan Bilqis mergo ngerti koyok-koyok banyu. Terus sikile dicincing. Ngerti jebule wahyu, resik gak ana napa rambute. Wah. Ora ada wong aja husuk temen. Ya sing ngono critane Nabi ana ngono bareng guys. Ya aja mbok tiru tapi kaya aja gedeng wong sing lagi cek ngono. Ya ora kena dijelasno wis pokoke ngono. Wah akhirnya Sulaiman mangkel, lu jebule ayo mau perkara jin iku mangkel kabeh kok apa dirabi. Lah nek zaman riyen ora ana syariat maksimal napa papat. Mulane Said Zabidi tau cerita, wong iku kudu ana cerdas. Mergo riyen ana raja ganteng sugih, senengane rabi cah prawan wayu. Nggih senengane rabi prawan napa ayu. Rata-rata ya gelem. Mergo raja napa sugih, ganteng ya. Bareng ana cah desa iku pacaran sing critakno Said Zabidi sing nyare Ihya. Ana cah wayu kampunge dekne seneng jebule dibidik. Raja waduh kurang ajar saingan nak kalah. Bareng rajane teko golek wong ayu dhisik raja. Yo mun era Islam, pun era Bani Islam nih. Takoki pemuda, cara kowe piye cah wedok iku? Maksudnya takok kelakuane piye, tau digedak wong ta ora ngene-ngene. Raja iku ben prawan ya steril ya ora tau digedak wong, gak kurang ajar. Jawabe canom iku ya ora apa-apa jenengan rabi. Tapi wa inni qad ra'aitu annahu qad qabbalaha rajulun. Tapi aku bersaksi tenan cah iku tau diambung wong lanang. Raja dhisik kan rajane wong saleh, cuma seneng rabi. Ya ana sing dinggo maksudnya. Kowe kan saleh ra ana sing dinggo. Niku saleh ana sing dinggo. Gak sida dirabi. Suatu saat dirabi canom iku. Warani barang wong kok ora duwe ghira, maksudnya wong kok ora duwe harga diri. Wong tau dirambung wong lanang kok gelem apa? Dirabi. Wong lanang bapake piyambak. Innahu abah. Sing muni wong lanang liya sapa? Pokoke tau diambung wong lanang. Jare raja iku kerang ajar. Sing muni wong liya sapa? Oh, tapi cawe wedok nu biasa diambungi tiang lanang. Akhirnya raja kan gak minat, waduh biasa diambungi wong lanang seratnya. Suatu saat dirabi cah iku, raja nek. Lha kok rabi kuwe wong kok gak duwe cemburu, gak duwe harga diri. Lah rumangsane jenengan sinten wong lanang? Jaremu diambung wong lanang niku bapake. Ane ana wong saleh rondok duwe akal ngono ya oleh. Nabi Sulaiman yo ngoten niku wau. Ngono ndelok sikil barang macam-macam. Tapi niat dirabi. Nggih, mulane cara fikih niku termasuk ditoleransi ku nontone wong wedok niat
dirabi. Mulane koyo halalam iku angel, perkarane ndelok ora niat dirabi. Nah misal, tapi kalau niat bojone wong ora kena diniati. Ngawur ya. Ora kena diniati kang dikhilaf piye ora kena. Wal muhsanatu napa minan nisa. Tapi nak akal kunane kuno niku wonten. Jadi kula gadah sejarah kata mulane masalah wedok njen misteri Tuhan. Nabi Ibrahim bae khusyuke ngono Khalilur Rahman. Nah urusan wong wedok cerdas ra karuan. Siti Hajar niku rak candaleme Sarah, wong hadiah kangge sinten? Sarah. Suwe-suwe Nabi Ibrahim seneng. Seneng Sarah wis legowo, wis gak apa-apa mbok rabi, tak kekno kowe. Mergo pas niku Sarah dereng gadah napa anak. Suwe-suwe Ibrahim ora sekedar ngerabi, seneng banget mbek Hajar ngalahno mbek sinten? Suwe-suwe Sarah cemburu. Saking cemburune, aku sumpah mbek pangeran. Kowe oleh seneng Sarah, tapi syaratnya Sarah lukai. Ya mungkin pikirannya Sarah dilukai ku mbok pipine digaret, mbok piye pokoke kon kowe. Dilukai apa? Pokoknya sementing luka, nganti berdarah. Wah, Nabi Ibrahim pinter. Dilukai ku kupinge. Terus dadi anting-anting pertama Ibrahim. Bareng dilukai kupinge digoni anting tambah ayu, tapi Sarah wis ra iso berkuting, perjanjiane pokoknya dilukai. Seneng pas dilukai dicoblos. Seneng Sarah pertama. Kemudian dari Said Zabidi ketika Imam Ghazali darani anting-anting iku hukume bid'ah. Cara Said Zabidi ora apa-apa. Piye-piye anting-anting pertama sing gawe iku Nabi sinten? Ibrahim. Jadi wong lanang lugu lah anak urusan wong wedok iku yo do pinter-pinter maksudnya. Padahal iku Nabi sinten? Ibrahim. Lah kowe termasuk wis ra pinter, cara kula wong saiki wis termasuk wong ra pinter. Ngger wis saleh, khusyuk ya wis entek ceritane pun. Jadi kayak kudu roh cerita ngoten-ngoten niku. Ya mau gue iling-ilingan Kang nak mulane ora oleh khusyuk nemen-nemen kaya wong khawarit. Wong khawarit ku ilang akale, kula darani ilang akale. Misale wong khawarit ora wong khusyuk rabi papat, pikirane wong lanang kok hipersek. Berarti kaya wong barat nuduh Nabi Muhammad hipersek. Padahal umpama nganggo pikiran nubuwah sederhana. Kowe nak ndek bojo sitok nglahirno wong papat, berarti nak papat nglahirno wong pira? Papat ping papat pira? 16. Lah anak saiki misale kon ngekeng-ngekeng umat Islam sing urun papat mbek urun 16 akeh endi? 16. Asal dadi wong saleh kabeh lho syaratnya. Artinya sebetulnya kita sederhana. Kenapa Nabi bojone akeh? Karena tambah banyak berarti memperbanyak umat Islam. Lho soal kowe ra wani nglakoni alasane iku mau nglahirno sitok wae papat nakal kabeh. Lah anak 16. Tambah kala iku sing masalah kowe ra sunat iku perkarane anak papat wae beling kabeh. Lah kok anak 16. Tapi kan kita itu aja sampai terus pikiran itu urusan hiperseke, urusan kita di pikiran nubuah. Nak wong wedok itu alat reproduksi, nak produksi wong soleh, nggih berarti baik. Lah kalau baik tambah banyak, tambah baik. Yaiku sing dilakoni para nabi, nabi kabeh garwane akeh. Lho soal aku sampean ra nglakoni dengan beberapa hal, iku ora penting, penting kowe ora janggal mbek nabi. Lho kula sebagai ulama kepentingan saya hanya satu, aja sampai kowe iku janggal ambek nabi ku tok pun. Mulane kula ngaji teng putih-putih kula terang, lho soal kira nglakoni ra masalah. Mergo 1 tambah 1 tambah 1. Tetap 1 maksudnya. Kewayoh sing pertama yo megat. Kan berarti 1 tambah 1 tetap 1. Tapi ben gak janggal mbek pikirane Nabi. Kalau nanti ditanya seorang dosen, saya itu janggal kenapa Nabi kalau perang itu rampasan orang kafir diambil dan perempuannya dijadikan amat. Memang dalam perang dulu kan perempuan dijadikan apa? Nggih kula jawab seperti itu. Kalau senjatanya orang kafir dikembalikan berarti senjata itu menjadi kekuatan orang kafir. Kalau perempuan ini dikembalikan berarti Islam membolehkan populasi orang kafir karena perempuan adalah alat reproduksi. Tapi kalau terus perempuan tadi disita jadi amat di koloni Mustafa kan ngelahirno apa? Muslim. Tapi kalau dikembalikan produksi wong kafir. Paling tidak kita paham itu. Loh soal yang era modern kita janggal bawaan kita sebagai orang modern. Tapi kita sebagai ulama harus menjelaskan itu. Duduk perkaranya seperti ini. Paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Mau ngono kok ora ero. Mulane pentingnya ulama di sini. Mulane disebut al ulama warasatul anbiya. Dia yang tahu.
Zaman akhir saiki ulama iku kalah mbek wong sing terkenal wali mbek ulama iku waline dicucup ulama ora. Mulane Imam Syafi'i duka, nak ulama ra wali berarti ning donya gak ono napa wali. Kudune mestine tiap ulama iku wali normale. Nak wali ra mesti ulama normale tapi kadang-kadang ulama seneng duwe, seneng dihormati wong lha iku semare terus degradasi terus ora ono daftare terus. Wong seneng duwe, seneng dipangkat, seneng dihormati wong wis alamat yang pun alamat jatuh maksudnya. Indah wah, jadi paham gitu. Terus logikanya seperti itu. Kenapa dulu kalau perempuan perang kalah, niku disita. Ya contoh paling gampang niku, sinten niku, sing disita Nabi sange tiyang Yahudi Sofia. Sofia niku anake raja Yahudi. Rati mau raja biasa raja nopo Yahudi. Bapake iku ketuane tiyang nopo Yahudi. Jenenge Khuyai. Sofia binti Khuyai bin Akhtab. Niku dhe paman. Sofia niku menangi pas pamane jagoan mbek bapake. Bareng Nabi mun urip teng Madinah. Niku bapake mbek pamane jagongan ngene. Dek nak ngundang adike misale Dek, iku rak Muhammad sing ana ning kitab Taurat. Saiki iku wis bener manggon ning Yasrib. Dadi alamate Nabi wis kakean. Sedurunge akeh tenan ayo udah dipateni ae. Kuwi iku Nabi tenan. Sofia iku krungu. Bareng krungu jan Sofia cah pinter wong anak wong Yahudi ora pinter. Dekne melok perang ben kecekel, ben kalah. Pergo ben ketemu Nabi Muhammad. Mergo dekne roh jagongane bapake. Barang perang kalah tenan. Kalah melane drengki ku penting. Kula niku ora ngaramno drengki nemen-nemen. Drengki ku ya ana pentinge kadang. Tapi drengki sing kok Jibril wae lho sing kaya sinten malaikat sinten Jibril. Barang kalah delalah Sofiyah bareng amat iku dibagi, Sofia iku bagiane Dihyah Al-Kalabi. Wah, yo anak raja. Sahabat liya do iri. Ya Rasulullah, ora ana critane anak raja kena wong biasa. Kok penak Dihyah entuk ayu anake raja. Kudu jenengan jupuk. Wah, sahabat ora rido nak cah iku trimo kena napa? Dihyah. Akhirnya Nabi ngendikan ning Dihyah, ya Dihyah khud sabyan ghairoha. Kowe oleh amat sapa wae, sementing gak Sofia. Kabeh kancam ra ikhlas. Wah, nggih ya Rasulullah paling pantas untuk Sofia nggih jenengan ben mboten enten sing gremeng ya. Mun dikene Nabi. Bareng dikene Nabi niku Sofia ditakoki. Kowe milih tak balekno wong tuamu apa milih melok aku tapi tak rabi? Melok jenengan. Alasanmu apa terus cerita. Kula niku anake raja mesti ora oleh melok perang. Kula niku melok perang pancen ndonga ben kalah. Nak kalah ditawan dadi bojone jenengan. Kok kula niku roh jagongane bapak mbek paman niku bahas tentang sifatnya napa jenengan. Akhirnya Sofia ku iman. Bareng Sofia iman, satu-satunya garwane Nabi sing kecerdasane niku mirip-mirip Aisyah nggih Sofia mergo anak wong Yahudi. Ku cerdase ra karuan. Aisyah ya cerdas anake tokoh. Mulane Aisyah nak ngundang Sofia ya bintal Yahudi, dasar anak wong apa Yahudi. Muang kelepol lah sinten Sofia. Akhirnya Sofia matur, ya Rasulullah kula niku dinyek ambek Aisyah jare anak wong Yahudi. Jare Nabi Muhammad oleh jawab malah lucu. Malah apik to anak wong Yahudi. Kok anggere anak Yahudi berarti turunane Nabi. Saiki kowe dadi bojone Nabi. Mergo anggere turunan Yahudi berarti Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Malah apik to kowe dinyek anak Yahudi berarti babam Nabi saiki dadi bojone Nabi. Masa bariku Aisyah cek ngenyek, ya bintal Yahudi, wah malah keren toh dari Sofia. akhirnya Aisyah ora tau ngenyek, wah dinya kok tambah parah. Jadi mulane wong wis biasa ae. Mesti ron dunya Nabi yang ngalami problem-problem nopo keluarga, ya biasa ae. Saiki anggere wong khusuk iku terus mau bakas wong wedok, malah bingung agama. Sementing iku sing ora iso dirabi musmale bojone wong. Terus yang kurang jelas dicerai apa tidak. Paham ya? Tapi nak sekedar bakas itu biasa. Ojo sampai menafikan sesuatu sing tahu dibahas para napa nabi. Mulane sampai Quran jawab walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajaw wa dzurriyyah. Mulai dhisik wong Yahudi nak ngritik nabi umpama nabi tenan berarti orang ngurusi wong wedok. Padahal kok orang ngurusi wong wedok tenan kaya Nabi sama malah kebablasan dianggap anake pangeran. Mulane wong kudu ngaji mbek ulama. Jare sapa wong Yahudi bener?
Ketika wong Nabi ngurusi wong wedok jare salah, Nabi kok ngurusi wong wedok. Saiki ana sampeling Nabi gak rabi, rupane Nabi Isa, malah diarani anake pangeran. Mendingan Nabi sing rabi jelas ra pangeran wong rabi. Paham ya? Paham sing kula maksud? Ndak ada bukti bahwa tuduhan mereka benar. Mulane ngaji. Ya bolak-balik penting mulane ngaji. Itu tugasnya ulama. Mbok masyarakat ndak tanya pun kita harus memberi penjelasan. Mulane disebut wal kitabil mubin. Khasnya Quran itu memberi penjelasan. Itu dari ulama itu pokoknya jelasno Quran, ora usah sesuai order. Sesuai order yang khitanan yang mencerita Nabi Ibrahim sunate wis tuwa, dituthuk mbek wadung, wis ngono bolan-bolan. Mau agar acara mati mendari kullu nafsin zaiqatul maut. Mau nikah faman rohibaan sunnati fale samene. Mulane cilik nganti tuwa iku mati ra alim-alim pancet buru-buru. Lah itu ulama ndak boleh seperti itu. Ulama itu harus menambahkan ilmu sama umat. Piye-piye Rasulullah dikengken donga Rabbi zidni ilma. Lah nek ngulang-ulang jenenge gak zidni. Wong jenenge napa? Mengulang. Ulang. Pun nggih wa alam wa khusyira Sulaiman itu.